ngombe tepangan. Saking kita pundi? Saking Kediri iki mawon. Asli Bapak. Kenapa? Asli Brenggolo. Brenggolo ndi? Citaan Brenggolo. Oh, Kaya Kilopnipun lapangan. Oh, ngaten. ngawur. Anggota ketoprak ya niki. Dalem? Ya melu ketoprak bareng. Oh nggih. Ten ketoprak. Bu niki mboten Kula kali niki ten ketoprak. Wah. Nggih. Mboten namung ketoprak tok. Lha apa? Nggih. Jaranan nggih nate niki. Terus Dagel dateng jaranan ngoten ku nggih pun bolak-balik kalih kula. Terus niki akhire purik. Angger tanggapan ngoten ku kula piyambak sing bida. Bujah ganteng bareng ya bisa iki. Bu saged niki remenane paling nggih mentul. Oh, mentul. buta pendol. Dari seneng kamu pentul. Oh ya ora kaya. Tembem. Ya ini jeneng kabeh kuwi mang lak kebudaya Jawi. Yes. Ngono lho. Kudu diuri-uri. Heeh, kudu diuri yen ora awake dhewe terus apa? Iya. Iya. Generasi penerus. Saiki ngene lho, Dik. Gane saiki usume lak arepe ana pilkada, pesta demokrasi iya, daerah. Pesta demokrasi. Nah, Pilkada tingkatin serentak. Heeh. Loh, iki yo ngono, Bleh. Piye? Nun sewu Mas Petro. Betul apa Mas? Iki aku bakale kan yo nyalokne. Nyalone apa? Nyalon ki apa? Lho, pripun to, Pak? Kowe lho nyalone apa? Oh, niki nyalokaken lurah. Lurah. Kowe kuwi. Lho, piye to? Lah kowe nyalone RT rong karo nenek sing milih kok nyalone lurah. Kok sate ra milih piye to? Saiki lho kowe iki lek jeneng nyalokne dadi pimpinan iki kudu adil. Lho, bijaksana. Lah aku dadi RT wis adil e. Adil gondi. Lekmu dadi RT ora adil. Wis ora adil sing gondi. Lah saiki contone kok ndengenane kae. Geger. Ngene mati karo Pak Jan. Perkara sapine mati. Perkara sapine mati karo Pak Jan kae. Ayo. Lho, gak adil piye to, Bleh? Lah saiki lek sapine mati lho. Heeh. Mbok denda 400.000 Heeh. gara-gara ngrusak tanduran. Rusak tanduran. Teke Pak Jan kok mau denda 200.000. Lho, kuwi adil. Kok adil kondi? Mati tak denda 400.000. 400, Pak Jan tak denda 200. Lah kok adil kondi? Lho, kuwi mergo kowe ra ro ning TKP. Lho, nang TKP piye? Ning TKP sing ngrusak akeh kuwi sapine mati. Kok iso? Soale nggawe sikil papat. Lho lek sikil papat Sikil papat ngidek-ngidek tanduran 400, sak sikil 100. kuwi lek teke mati. Mati. Lek teke Pak Jan nek papat Ora. Lho. Sing rusak mek loro, sumpah loro tok. dadi mbok denda 200. 200. Lah kuwi kronologine piye? Kronologine. Posisi sikile, Bleh. Posisine. Iki ki pomo kowe nyun sewu. Kowe Aku- sapine wedok. Aku sapine mati. Sapine mati wedok. Ngene. Posisine sikile mati. Nah, wis sikil papat. Iki ngidek-ngidek sikil papat. Tanduran sikil papat. Lah sapine Pak Jan. Sing loro ning dhuwur ngene, sing isor ning sing loro ning isor. Terus obah-obah ngene tok. Dadi mek loro sing loro gak kangge. Sik to. Sapine Pak Jan iki ya papat iki sikile ya. Lek sitok sikil mbok denda 100 gone Pak Jan papat ya 400. Lah sing loro ning dhuwur kok. Ning geger. Sing rusak meng sikil loro. Sikil loro mburi tok karo obah-obah tok ngene. Oh, kakekmu kuwi kok. Ngono kuwi jenenge ya ora adil diapa-apane, jenenge padha-padha kuwi ya ngrusak tanduran ya kudu adil. Dadi siji denda 400, sijine ya 400. Kok Ngono. kowe lho, lek kowe arep nyalone dadi apa? Lurah. Kepala desa. Heeh. Kuwi kabeh kudu mumpuni. Ilmu, Heeh. IQ Heeh no. kudu Iya. mencukupi. Lha ngaten ta nggih. Anu, Mas Petro. Nggih, Nah, dadi kudu mumpuni. Lho aku Ora. ora apa-apa mumpuni bar apa? Lah nggih, lho bab wawasan, Nggih. pengetahuan formal. Lho, Lho, aku wis bleh. wis apa? Saiki lek pancen kowe saiki pengetahuan umum Ngaton umum. Nah, Heeh. pengetahuan umum. Heeh. Saiki lek kowe ngerti lek nang gone Amerika iki sing dadi presiden sapa? Lho. Donald Trump. Donald Trump. Lho, roh kowe. Lho, wong kene iki mahasiswa Oh, kowe tau kuliah? Lho, kuliah. Nek ndi? Lho. Aku kuliah ning UGM. Pirang tahun kowe ning kono? Ning kono 3 tahun. Wah, ning UGM. UGM, Lho. Universitas Gajah Gajah Mada. Mada. 3 tahun. Oh. Terus Pindah neh ning Untumu. untungmu dhewe kuwi. Kuliah kok ning untumu iki piye? Untumu lho, Bleh. Kuliah kok ning untumu lho. Universitas Tugu Muda. Suwi ning kono. Suwi ning. Suwi. Pirang tahun? 2 tahun.
Bar kuwi ning Universitas Brawijaya. Wah, ning Brawijaya ning Malang. Heeh. Lho. Dek kono gak patek kerasan bleh aku. Lho, dek kono gak patek kerasan aku mek nyumuk setahun tok. Wis setahun tok. Setahun tok. Iya. Terus bar kuwi sing kari dhewe ning Madura. Nang Madura. Walah, sedina ora cukup aku wis mulih. Sik to. Kowe kuliah ning kok UGM 3 tahun. 3 tahun Ning gone untumu pucet kuwi mang untumu dhewe kuwi 2 tahun. 2 tahun Ning gone Brawijaya. Unbra setahun. Entek-entekane kok ning Madura. ning Madura aku ora cukup iki. sedina aku wis kerasan leh. Lah nyapa ora kerasan? Kok wesel bleh nek kono. Lah mau jenenge kuwi lak we sekolah kuwi to. Lho, sapa sing ngomong? Lah ning universitas apa kowe? Kuliah piye? Kuliah. Sing nang Madura kuwi mek kuliah lho. Oh, alah yo panggah abot, Pak. yo panggah nguli jenenge. Ngene iki wawasan kudu luas. Iya kudu luas. Ade wong seni. Heeh. Ora mung dadi tontonan, Iya. kudu dadi tuntunan. Sing mawa tatanan. Iki bocah cilik yo akeh. Iya, mergo saiki bahasa dhewe iki kudu nganggo bahasa komunikatif lan wawasan sing dituduhne iki wawasan sing kudu sing edukatif. Iya. Pembelajaran bocah-bocah saiki. Wis cucuk etika mulai panggung. kuwi, Lho, kok iso. Lah saiki lek pancen kemang kowe ngerti Presiden Amerika. Presiden Amerika. Gunung Kelut, Loh, Kediri. Gunung Merapi, Gunung Merapi ana Apa kok? Jawa Tengah. kuwi Gunung Merapi. Gunung Merapi. Ya. Saiki tak tekoni. Becak iki rodane pira? Yo 3 tebleh. Lelek sepeda. 2. Saiki pira cacahe rodane becak karo sepeda sak Kabupaten Kediri? Karo kowe. Ada corona, Bu. Cacahe becak. Ora roh kowe. Gendeng kowe. Lah kok gendeng nyapa? Lu becak saku kabupaten nang mbok ngitung. Lah ngono kok lek muni wawasan luas. Saiki lek telepite jenenge apa? Lencung, Telek sapi, letong, telek wedhus. serintil. Lho lek telek kowe kok apal. Ditekoki wawasan ora ngerti ngono jarene wawasanmu luas. Lho, Piye to? lah iya. Lho liyane aku iso. Lah iya lek tak tekoni saiki lek presiden Indonesia saiki sapa? Bapak Jokowi, Wakile. wakile Bapak Yusuf Kala. Juru kunci bergolong ngerti kowe? Roh kowe? Sapa? Aku yo gak ero to. Lah ngono kok lek luwes. Terus saiki telek pitik, Lencung, telek sapi, letong, telek wedhus. serintil. Lho lek telek lho panggah apal kowe iki. Utakmu berarti ya utak telek. Ngono kok muni jare wawasanmu luas. Sik to. Yang mene wis mbok utek-utekne telek. Ngono kok jarene wawasan luas. Piye? Kowe ro. Kene meng sore warung akeh. iya. Warung akeh. Enek bakul soto. Soto karo jagung bakar tak ndi? Ya enak soto. Soale Tau ngrasani jagung bakar. wis tau mangan jagung bakar. Tau mangan jagung bakar. Sate karo sego tiwul enak ndi? Ya enak sate to, tete kuwi to. Soale Tau ngrasane sego tiwul. sego tiwul. Oh iya. Saiki rawon karo telek. Iki cah iki gendeng iki. Enak ndi? Kowe gendeng piye? Lho. Nek didi ya enak rawon. Enak rawon. Soale Tau ngrasakne. Lho, ora kok tau ngrasakne. kowe Sik tau mangan telek berarti. Ora. Lho, ora iki. Lah iki mah sate karo jagung enak ndi? Enak sate. Soale tau mangan jagung. Jagung. Saiki soto karo sego tiwul. Enak ndi? Ya enak soto. Soale tau mangan Sego tiwul. sego tiwul. Lah saiki rawon karo telek. Enak ndi? Enak rawon. Soale tau mangan Telek. walah kowe pangananmu bae telek. Oh, alah kowe males to critane. Emang males emang perkara ngono kuwi. Oh. Ning arep dikaya ngapa jenenge iki padha karo nguri-nguri kabudayan Jawa ya ta. Ora ketang awake dhewe iki tekane randat. Ning paling ora awake dhewe atur panglipur dumateng para stresna lan dumateng biyayi ingkang sampun kersa rawuh. Risani pagelaran karo para bapak ibu-ibu sing hamengku gati. Iki Bu Endang. Bu Endang mugi-mugi hajat Bu Endang atut runtut kados Mimi lan Mintun. Kok Bu Endang atut runtut iki piye maksudmu? Lah piye? Iki Bu Endang duwe hajat menikahkan anake. Walah, lah kok atut runtut piye? Bu Endang iki menikahkan to. Akhir sing nikah Bu Endang. Ngawur rek. Waduh ben atut runtut kaya Mimi lan Mi Goreng.
Kaya mimilan mie goreng. Ya didongake wae muga-muga anggene mangun bebrayan iki iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono. Amin. Ya. Ngene. Tak omongi. Kowe iki lek eneng pahargyan manten anyar ngene iki kowe tau roh. Bedane apa manten anyar karo sepeda motor anyar? Hah? Bedane apa manten anyar karo sepeda motor anyar? Lah, Pak. Motor anyar yo langsung gedolan to, Ble. Motor anyar langsung gedolan. Hah? Kowe roh ora bedane? Karo. Lek motor anyar iki angger dijagang dipanasi ditumpaki. Tumpaki. Mlaku. Lek enek blegongan saiki diliwati. Ben ora rusak motore. Heeh. Lah lek manten anyar. Lah lek manten anyar upama mlaku enek blegongan saiki arep diliwati. Yo gak. Eman to. Eman piye? Udan-udan. Ngawur rek. Oke. Renorno malah bedhek-bedhekan kok sore wis bedhekan bengi jak bedhekan. Lah kuwi jenenge ya adu awasan kok. Kaya ora apa-apa. Lho iki mengene bocah culik mentengi Sapa? Iki lho. Sapa? Culik. Lho, kowe Culik. aja sembranan lho. Culik golek dhuwit. Kowe aja sembranan masih cilik kaya ngene iki. Napa? Lho, iki bocah iki wis dadi sinden kondang. Ndi? Cah iki. Lho, mosok. Lho kowe ora percaya. Ya ora percaya. Lho, kowe ora percaya lek bocah cilik iki wis dadi sinden kondang. Mosok. Lho, piye ta bapak ya dalang kok sok. Iki Lah iki sok ben iki arepe ning ndi anggitmu? Rendi. Tekan ana dhewe lho. Anggitmu weruh aku. Petok lagi iki ya. Kere anggere kula kowe iki lek ngomongi. Ya. Kowe lek ora percaya tekan iki kon anu. Kowe wero. Bocah cilik ngene iki Heeh. nek adus. Nggih. Nek adus ya sing dikosoki dhisik apane? Bocah sakmene ngene iki lho. Kowe iki kok ya Lah aku tekon kowe. karo. Karo to? Ha. Wah, halah. Piye? Ya mesti kene. Hah? Raumane. Karo iki. Lengene. Lah. Nah, iki lho delon. Bocah demese kaya ngene kok sak. Ayo. Mbok kandhane ora iso apa-apa lho. Karo to. Delon. Nah, adus sing kosoki dhisik apane karo? Apane? Lah kowe iki lho kok mikir anake degleng. Kamu mikir anak bojomu ki lho ora mbok urusi kok mikir bocah cilik adus. Kowe iki koplak kuwi dene. Kok iso? Sugeng pitepangan anu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Lah sugeng dalu iki. Sugeng enjang lho. Sugeng enjang wis sesuk iki. Wis sesuk. Sugeng enjang. Oh, ini ki sugeng enjang nggih. Sugeng enjang. Nggih, sugeng enjang. Sugeng enjang ngono. Heeh, dipuntepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Kula Dimas Dobleh nggih. Oh, dombleng. Iki lho iki bocah iki pintere kaya ngene. Sopan santun. Ngono ki lho. Domongi. Lah, iki kok tindak kalih sinten Dik Niken Salindri? Aku karo mamae karo ayahe. Oh, karo mamae karo ayahe. Wah, iki. Heeh. Iki jenenge Enek bojone ledol lho ning kene. enek bojone lho ndi? Lah wi. Sing ndi? Sing ndi? Ora enak. Ah, Kuwi lho. Sing ndi bojone ledol? Saiki bojone ledol enek loro wis gak perlu tau. Lho, iki lho ngerti. Bocah iki ngerti. iki malah buka. Bocah iki pintere kaya ngene iki. Iki bocah cilik kok buka wirake bapakku. Lah nyapa? Lagi bojone ledol nek kalau sak pirang-pirang ngono mau. Oh, ono. Lah iki makmi iki. Piye iki kok? Bocah pintere kaya ngene sopan santun, jaga tata krama karo yai sepuhe mesti do basa mlipis. Ngene iki kok jare murah iso apa-apa piye? Ya, niki mau tidak pamit jam pinten? Aku mang jam piro mang jam 10 kaya. Oh, jam 10. Oh, nggih. Aku mang jam 7, Nduk. Wis kene, Nduk. Ngepres Mas piye kabare sampeyan? Iya penak apik. Sampeyan tahu ketemu karo ledol? Oh, tahu ketemu. Iki jan blecet pake iki ulet yo. Biasane buh wok ngono. Lho kok bubuk wo kok nganggo wo barang ta, Dok? Heeh, mbuh. Kuwi karep apa? Aku yo tepungan to. Oh, tepungan. Iki pengen tepungan. Iki lah sapa? Tepungan. Hah? Pengen. Pengen. Modar. Pengen ra. Modar wae. Itik. Modar. Ah. Lah kok malah kaya anak kirek itu gitu. Aku malah wedi nyang bocah iki. Lha apa? Degleng ndek anak ngene to. Heh? Iki anak degleng kok duduk. Lho, kok piye to? Yo anake Kok malah medeni. Nek malah medeni bocah. Aduh.
Ora usah guyu. Sing halus, ora usah guyu. Ya, cokmu sepal ngene. Mas apa nggak masa aku Itulah. ngene iki remet to. Penak dia mesti yang ngene lek salaman kok. Aku yo ngono. Lah iya kok sok. Ora kenal karo kowe ra paten. Lho kok nesu. Lah ora ket. Jarine pengen Nah, kenalan. jarine pengen sing kenalan kok, Sok. apik. Ah. Heeh. Namine sinten? Alah budak. Ya, budak. Budak iki. Kupinge bengong iki. Heeh. Saiki ngono to lek kenalan karo aku delok ngono. Ngono. Namine sinten? Aku toh Hah? Dimas Niken Ah, Salindri. Dimas Niken Salindri ngene cetok. Kena. Ayo. Namine sinten? Eh. Hah? Lah iya. Kena toh? Kuping lek bosok ya ngono kuwi. Malah ya caki pasok aku yo ngono. Tekon aku. Iya tekono. Tekono kenalan. Ah, jajal kenalan. Jenenge sapa? Amin ki gak ngau. Ah, iki jenenge nganu, Cete. Oh, Sama ngerti ta? Ngerti. Ngerti men menyu. Alah, Ora kok apa-apa. teko omahku to. Omahku ya kono Kediri Pakunten. Amin menyono. Ya semi kuwi to, bojone lek. Walah mbokmu semi. Nah, ngene bocah lek jek sakmene iki tengen-tengene. Wah iki dan persis pake tenan iki. Dah omong iki Kowe ulet. tau ulet. Ora Lho, Nek. guyu nyapa guyu gleng. Ora ngene lho. Iki pancen nyolong pethek. Aku panake wong tetek-tekne. Lho, kok kena nyolong pethek jenenge cara tembung saiki moderne cerdas. Oh. Heeh. Mergo duweni jiwa seni dur disalurke nganti kedadian kaya ngene iki. Ngono lho. Mas ambune sampean kok wangi to? Loh, Maksa lah aku tangane. mesti heeh no. Tangane sampean manglo Iya, wangi. domong. Iki tanganmu ya wangi ram. Oh, Lah, Lek. ambune wangi ya. Lah lek tangane kethek. Kan kene wis mambu. Masa ta? Ih, Wis mambu. Ambune apa, Nduk? Ambune apa, Nduk? Ambune apa? Ambune terasi. Terasi. Sampean mabur mangan apa to jane, ha? Aku mau ndulit terasi yo nang buritan. Aja sia-sia kaya ngono ta. Ora ketang piye-piye wong jenenge iki Oh. sinden cilik sing kondang ning Kondang. Kediri Ah, ya. iya. Dhek dilungkas arepe ning Hongkong ya, Dok. Nggih. Nah, iya iki jenenge ngrembake kabudayan Jawa iki nganti bocah cilik wae duwe semangat Aja jiwa sing kaya ngene. aja iki. mau ning Jawa, nang luar negeri pekat Iya. duri ya. Ngono. Mas awake dhewe yo ngono. Basa barang ki aja mung basa Indonesia, basa Ah, Jawa. Iya. Basa mancanegara dhewe kudu iso. Kudu ngerti. Iso, Nduk, bahasa Inggris. Duh, pinter. Pinter lek bahasa Inggris. Titik. Ah. Nah, Apa ae? lho kok apa ya? Tas apa tabel. Ah, mbok tekoki sembarang iso iki. Lho, lah. Bocah lek cerdas kok. Lho lah alamu teko Pak Cete. Wah, bahasa Inggris lek trimo siji loro tekono, Nduk. Lho, Ah. enyek. Kadang-kadang aneh Enyek. oklok-oklok bareng. Lho, ki apa bahasa Inggris kok oklok-oklok? Seto. Ki bahasa Inggris kok. Bahasa Inggris apa? Kok enak oklok-oklok? Oklok. Jam Pak Cek. rusak. Jam rusak kan oklok-oklok. Jam rusak bahasa Inggrisnya oklok-oklok. Heeh. Lah lek CT rusak bahasa Inggrisnya apa? CT rusak to. Basa. Heeh. Ki sampean tekoni. Lho, sampean tekon. Jarene dhek iki pinter bahasa Inggris sampean tekoni. Marahin, Nduk. Sampean tekoni, Nduk. Piro? Ku kelas 2. Kelas 2 SD. Wah, ku tekono Pak Cete lek trimo bahasa Indonesia siji loro tekono. Nah. Tekono apa sembarang ngarane apa? Tekono. Arane apa? Lele, saya apa ya? Lek satu ki apa? Oh, satu apa? Wan, 2. tu. Tekono liyane apa? 3. Wan, Lah omah. Oma? tu. Lek motor. Motor. Motor Wan. apa? Wan. Lek wit rambutan. Ku tekono. Buat rambutan apa? Tu. Ora iki ya gendeng. Bantu tatu apa? Bantu tok iki piye? Lah yo. Ngono kok muni pinter bahasa Inggris. Aku mau wis ngomong to, Ken. Tekono lek trimo bahasa Inggris siji loro tekono Pak Cete. Lah Lho iso iya. kuwi mek siji karo loro kuwi mau. Wan karo- Lah baye ngerti siji ban. Tulisane O. Bayi ngerti. Tulisane onde. Tulisane one. Tulisane onde. Ngomongi. Wan iki tulisane one. Bocah iki pinter kok pancenan. Ya, monggo. Arep Sampeyan mang kene dikongkonnya apa? Aku mau Nduk. Heeh. Aku mung nekene kon isah-isah Ah, piring. jane ngono. Yo Lah nyapu. kok nyapu kok munggahne panggung? Greget-greget panggung lho. Lah, bener.
Mosok pancen kayak ngreget-ngregeti panggung. Ya monggo. Lah aku karo niki Ah, anu ya kan Demas. ditanggap. Ya jelas. Tanggap ya. Ah, jelas ditanggap, ditekake. Iya ta? Aku jane ya ditanggapi. Tanggap kon kono apa isah-isah. Nyanyi, joget, Lah, nyanyi nek, joget nek. gamel, Waduh. sinden, Waduh. lakone wayang, Waduh. asang terop. Ya kuwi paling pasang terope pakmu. Pasang terop. Terop-terope bapakmu no. Iki terope Apa bapakmu. aku melu masang Kon terop? masang. Ora sudi aku ngemangi degleng. Ya aku ora sudi. Moh. Lha nyapa? Ah, Lah, moh. Aku karo pakmu satru. Nyapa Satru? Lha aku ora tau jak tanggapan. Lah Oh. tragene sing nanggap iki lho. Oh, anak itu. Alah, Kok sorane sing Mesti nanggap piye to? Kok sorane sing nanggap? Maksude kae sih. Genek-genek pamundutan lek apa sih Oh, jane sapa? Wow. ngono to. Sama naturke bapake, somben lek mayang lek enek pamundutan saka panitia apa tuan rumah njaluk dagelan nekane anakan kethek. Sampeyan nyeluk iki. Ah. Iki pinter. Ah, Pak Cete turunan kethek, Nduk. Ngono. Ya wis saiki anu, apa jenenge? Iki mengarepe apa jenenge? Nyanyi. Nyanyi apa? Rungokno suarane. Suarane lho rungokno. Alah, Lho. aku Ya pagang ngenyek ta, pagang ngenyek. Aku Suarane lho. Suarane niken. Ora gumune ra. Iki apa-apa bisa lho, Mas. Lho niken Lah milo to, Pak. Kok iso. Ayo Apa-apa joget, bisa. ayo. Ha. Iki aku joget wae bengok. Ayo joget, Lah, ayo. ayo. Kene. Ayo toh. Ayo Joget. joget, bisa kan joget? Iso. Kok joget. Ayo. Joget, Jok. Kok Oh, joget. joget weteng iki lho. Kok joget Aku meteng mesti piye? tuwa. Dang. Nek joget oh. Kok joget, Dok? Sirah piye, Dok? Nek joget sirah ya. Joget sirah kayak piye? Kok joget. Sirahmu di Sirah ini nopo to? Sirah to? Sirah. Oh, ngeten lho. Ah. Pak, cet anakku Jan kaya nyonya aku cilikane iki jar. Iki anu Mas Petro pancen niki klebu pancen turasing seni dadi si Dek Niken niki pancen tansah saged ngrembakake jiwa senine. Iki bapake seniman, Ah. ibune Oh, iya. seniwati. Seniwati ngono. Lah aku ya ngono. Kowe apa? Bapakku kae ya seniman, Lah ibumu? seniwati. Lah duwe anak kok senewen Mbok kebacut cak iti kuwi. iso Tadi kebaca. ada pemundutan gubuk asmara. Nah, Nggih, gubuk ten asmara. Sarwawu wonten pamundutan nggih. Napa, Dik? Gerajakan Banyuwangi. Oh, Gerajakan Banyuwangi. Teng ngisor pundi, Dik? Teng Ngisor ngisor. kono mang atas kake. Sampeyan opo terutusan ning ngisor? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Parkir. Ya. Ya. Acara takonono Mas, Gerajakan Banyuwangi sakit. Mas, Gerajakan Banyuwangi. Sakit. Sakit, Mas. Oh, sakit. Dibawani sakit lho. Bawane nggih kula saged. Oh iya percaya re anak wedok. Tak rungokne lek mu bawa, Nduk. Bawani, Mbok. Gelang alit lho nggih bawane. Oh iya ora apa-apa. Blambiangan nggih? Nggih, ora apa-apa. Lambiangan bawane. Nggih. Kakung mi Mbak Putri lho. Ngoten to. Arep bedayan. RRI. Mambiat. Samutan nggih? Nggih, leres. Mayon embat Pasrah. suarane Tenan, Jangan apa-apa iso lho Nggih. arek iki. Suarane sampean iki jan kaya persis suarane iki. Anake Pak Cete asine. Nggih. Nek bedane lek suaramu eneng cengkoke. Anake Pak Cete nurun pake. Anakku penyanyi anu Suarane suara cengkok gembredek. Cek kok gelodakan. bindeng pilek ora mari-mari. Gending belam biangan
sampean? Iso gak? Joget, joget. Kok joget iki joget pinter. Biyen yu wangi Jangan Jon. Wetan segara lerlet kidul alas Kita kumpul angger iki kutut panggung lho ya. Iso lho bareng. Loh, saged. Iki napa-napa saged. Nggih. Mboten kuat ndek. Eh? Mboten kuat ndek. Oh, iya. Oh, ya lare. Jenengan mawon saged napa mboten? Nah, nggih. Budak. Lah niku. Kan iki tingkat kecerdasane ngoten niku. Anu. Mas Petro. Nggih. Nah, nggih. Engko nek aku golek ndek nang malah kaya tawon ngono. Lah kok ndek kok sing mari kaya tawon piye ta? Ya kaya Ngomong ngono. Ah iya kowe padha arek belajar iki biyen yo ngono kuwi. gak apa-apa ya ndek. Ora apa-apa. Oh, cek cilik ah. Cek cilik. Cek cilik. Engko gede ya dhuwur ya, Nduk. Cek cilik gak apa-apa. Wong iki sing tuwek kulino ngono gak apa-apa. Kumeliare Sambutan nggih? Nggih. Taman Sari Nuswan Toro. Yuk. Oh. Alah yuk iki lho gerejakan Banyuwangi wi lho. Jarane mung iso joget. Ya. Pake senengane gegene anake ya padha ae. Lah jarane wis seneng joget tok. Pak Geblek gak bojo piye? Yo iki sepelane karo kowe, Mang. Iki dadi jurine. Dadi jurine api-apian. Kowe apa? Ngono lho. Lho kok modelmu pancen mang munine ngono kok. Jurine aku. Ndang. Iki buka celuk ta? Lah celuk buka apa? Celuk tanggane ya kene iki. Kok celuk-celuk tanggane piye to? Buka ana bonang wis apa piye? Oh lah iya. Ayo nyeluk tanggane. Kok iso? Kok celuk nggih? Kok sembarang. Ayo, Nduk. Apa? Apa kok ngene-ngene? Ayo. Kok gamelan apa? Nggih. Kerajaan Banyuwangi Raina Biangi sing tangguh sepi lanang
Ian pancen tenan. Luar Nah, nggih. biasa. Nggih ta Mas Petro. Ah, saya. Nggih. Jogetane nggih jan persis jogetan Banyuwangen. Oh, nilainya ya mesti Nilainya 9, Nduk. ah. Api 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 iki. Api kowe. Heeh. Api iki ning akeh iki. Akeh iki mangkan. Menang kene lho. Oh iya menang kene lho. Aku kan mbiyen gak tau menang kok. Lah kowe joget karo anakmu, pinter anakmu Anakmu sing cilik. niki sampun apa dereng? Ya anu. Sampun apa dereng? Lah penake sampun apa dereng? Sido anu, Nduk. Anu napa? Bajing lucat, Nduk. Boten wonten. Bajing lucat. Piye? Bajing lucat nggih. Oh, bajing loncat to. Nggih. Pelak mawon. Ya wes, Kula tak boleh. mimik riyen nggih. Oh, siap. Siap. Toh, mimik. Lah kok mbok piye? Kok iso? Wes. Ah. Bajing lucat. Wah, jan Bajing roso lucat. tenan ya anak wedok. Oh, nggih. Wah, niki bendinten niku anu. Napa senam? Sapa? Sampean? Gaib. Lho, kok ora? Ora. Lha kok jare bapakmu, heeh. Gaib. Ora ta, Bano. Oh, senam ya senam tapi ning sekolahan pas hari Oh. Jumat. Oh, iya nek sekolah. Padha iki. Kamis. Iki ya senam kok. Anu senangku lek mau senang karo kemis, Nduk. Oh, Senin karo Kamis apa, Mas? Nggih. Senang ngoten kok yo nyenen. Lah lek kemis. Lek kemis yo ngoten to. Kamis. Kok iso? Ya. Bajing lucat ya. Oke, manut ya.
gawean. Nah, Jan, beh. Suarane iki lho. Dan ngedap-ngedapi. Ngedap-ngedapi tenan. Nah, saiki ganti anak wedok iki. Ah. Setrae. Apa kok? Pelatih Riton siapa kok? Nggih, sing bawani Mas Bayu. Bawa Kinanti. Mijil nggih. Nah. Pelatih Riton siapa lho, Gar? Kang Ka dulu kae. Cakepane Kang Ka dulu. Mas Bayu apal mboten? Bawa pelatih Rinonce. Oh, nggak usah. Langsung mawon. Oke. Oh, kowe sing bawa? Langsung mawon. Oh, langsung. Derek wis manut. Ngadep kok. Nggih ning sing penak nggih pangkat dibawani. Oh. Padekleng bawa. Ono wae. Sungkan no. Ayo ngadep kok. Ngadep. Oke. Langsung bawa monggo terserah. Nggih, monggo. Langsung, nggih. Wis jam pira, Cuk? Buka celuk, nggih. Lakae fos mrene nyangking kembang melati rinonce tondo yakti tak pengkasaku ane nuli masrahake
anak wedok. Oh, sareng mawon. Karo Mbak yo. Monggo. Lagu apa, Mbak? Kelinci ucul mau. Oh, kelinci ucul. Nggih. Sing bawa Bagong. Oh. Bagong ngiler. Oh. Karo ngadeg kok. Yo. Lagu TV yo. Niki nggih putrane Mas Petro. Kenapa? Nggih putrane panjenengan. Oh, rombongan iki. Oh, rombongan. Rombongan. Iya. Lho, lah piye ta? Umpama urip anakku sakmene iki lho. Oh, Persis. nggih. Ibuke ya kaya ngene iki bundere. Oh. Kalau tak foto, ben tak tutuki yo ya. Halus banget suaranya. Saipa Bunga rasaku, bunga rasaku yen mulai bakanda pondo. Monggo Mbak Sipora. Mbak Sivora ganti yo. Monggo Mbak, monggo. Thank you.
terakhir lagune medley aku ngejak anu sapa? Saiful Jamil. Saiful Jamil munggah. Saiful Jamil munggah. Mas Saiful munggah joget. Mas Saiful Raja Dangdut. Apa sing kur bareng tahu layar apa terserah. Sing mburi apa? Bareng rame-rame. Nanti lagi terakhir ya, Bu. Bareng tahu layar nggih. Bareng nggih. Tahu layar bareng yuk. Yo, bareng itu yuk. Terakhir. Anggota ludruk jejer. Niki ludruk tenek bal-balan. Dasmu iso ludruk ses bal-balan. Yo, iki sing terakhir. gayan kowe. Mas Dede kali Mas. Nggih, matur mbah nuwun sanget. Sampun mbiyantu pagelaran. Semanten ugi. Menika. Semanten ugi kula nyuwun gunging samudra pangaksami menawi ata anggen kula paring pangliwur kirang nuju prana. Dhateng panjenengan Mas Petruk. Nggih. Nggih, kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih. Nggih. Matur nuwun sanget nggih. Nggih. Kula matur sebangun. Nala gareng lan kowe Bagong. Apa mo? Ayo sarana ngarasane bendaramu aja nganti kasimpar kang dadi lakumu dole. Ayo buka celuk ya kena, buka repap boleh.
sari puspa nan tansah kendal tumole anul rapatkan Casya parto mekasan wae kotono yeko wisang nimaya sang supradipta Kadamipun Kakang Arjuna wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Wiwitipun Kakang prapta ing kasatriyan Madukara katon pasuryanmu beda suntrut banget ana apa Yayi? Duh Koko Prabu, kula aturi wuninga. Ing nalika lenggan menika amargi mendranipun anak kula Pragiwa saking kasatriyan Madukara Anjalari dukanipun Kakang Werkudara amargi animten anggen kula badhe murungaken dawuhipun Gatotkaca kaliyan Pragiwa Koko Prabu. Walah dalah yen kaya mangkono pancen keliru pamikire Werkudara. Saiki karepe si adiki sejatine piye Yayi? Jatosipun kula kepengin sanget anak kula pun Gatotkaca angupadi wonten pundi papan dolengipun Pragiwa Koko Prabu. Yen umpama Gatotkaca ana ing sak ngarepmu saiki upamane aku njaluk tulung Gatot kowe goleka Pragiwa. Yen Pragiwa teka ana ing kasatriyan Madukara diboyong karo Gatotkaca piye? Badhe kula dhawuhaken Pragiwa kaliyan Gatotkaca sak mriku. Lah yen kaya mangkono bakal tak timbalane Gatotkaca kuwi.